Musik tipis Mas, musik tipis. Hijauku ning kelabu Roma sih Roma. merahmu dadang biru meletus balon hijau hadar Roma ya hadar. Sampai pagi. Lalah kok ini. Rampung jelas iki. Wah. Pripun, Cak? Biasa saestu Mas Kangko. Sing luar biasa napa Cak? Kanca-kanca Dwija Laras anggenipun makarya dalu punika hebat luar biasa. Sebabipun Awit napa wang kanca-kanca menika saestu seniman ingkang serba bisa. Bahkan nek kula mastani Dwija Laras menika salah setunggaling tolok ukur tolak ukur apa Mas? kerawitan seluruh Indonesia. Condong raos Mbah Narto. Titisane condong raos nggih niki. Hebat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Dwija Laras Indonesia. Ning di sawang nggih nom-nom nggih Cak. Nom-nom. Semangat-semangat. Sigrak-sigrak. Masalah nggih semangat. pun kula pilih, ya kula niku pilih sing nom-nom. Tuwek sithik kula pateni dadi. Wah. Sing ngenong terus matane. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. Muji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa, dat ingkang murbengrat dalu punika panjenengan lan kula saged kempal manunggal wonten ing desa Butuh dalam rangka bersih dusun utawa metri desa. Nggih. Wah, patut diacungi jempol untuk kekompakan dan keguyupannya warga masyarakat Butuh antara atasan dan bawahan hebat luar biasa. Nggih. Masyarakat Tanpa ada gotong royong guyub rukun tidak bisa terlaksana adicara bengi iki ya, Cak. tanpa adanya kekompakan, tanpa adanya guyub rukun, persatuan dan kesatuan dijaga, mokal acara sing hebat ngoten nika terlaksana. Betul. Butuh niku luar biasa, Mas. Nggih. Kepala desanipun Sinten? Bapak Agus Haryono. Iya. Terdiri dari 2 dusun, 2 RW, 17 RT, jumlah penduduk 3.100, rondone 210. Wah. Rondone oke. Nggih, niki Pak. Sampeyan ki wong Ngawi kok tekan kene lagi anu kok ya wis apal rondo. Karena survei. Orang itu harus survei bagaimana situasi dan kondisi desa Butuh ini. Ternyata suasananya hebat. Warga masyarakat desa Butuh itu cinta terhadap persatuan dan kesatuan, ora ana gegeran, ora ana tukaran. Beda karo daerah liya. Ngono. Daerah liya karo tangga gak gelem nyopo, karo dulur gak gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Saking sereke. Saking serik iri ta kuwi. Iri, tapi warga masyarakat mriki hebat. Patut untuk diacungi jempol. Untuk percontohan. Walah tur jenengan pirsani. Warga masyarakat sing lenggah ketewal napa menika ketingal miyayeni ngoten lho. Oh, miyayeni. Ketingal miyayeni katite anggenipun ngagem busana. Lho. Ngagem jas, ndamel kopiah, wonten sing ndamel batik, ndamel songkok, ndamel jilbab. Napa menika mibawani miyayeni ngoten lho Mas. Panci menika menganut prinsip dari para pinisepuh. Bilih ajining diri punika saka lati, ajining raga saka busana. Cocok napa mboten? Bener, leres. Alah, Ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. cocok
kalih pendapat kula berarti sampean. Nggih. Lah nek menurut pendapatmu, pentol korek kok malah meneng ae iki lho. Tak kira lali. Lali apa? Lali nek nggawa aku. Ora maksudku ki ya gayung bersambut nek wis aku ngomong ki njut kowe aja meneng ae ya melu omong. Lah mau jarene getir, gak getir. Lah salahe ra ndang botir. Wong kok iso. Iki lho aku kan wis wawan pangandikan karo Mas Kangko. Masyarakat butuh sing hebat luar biasa ini patut untuk percontohan. Ngadi Sarira Ngadi Busanane hebat sebab tahu bahwa ning ajine diri kuwi saka lati, ajine raga saka busana. Paham dengan filsafat itu. Ajine raga Saka busana. sapi ki ra klambenan ya larang. Kok ajine raga saka busana. Gitu, Pak. Sapi niku sampai 20 juta, 50 juta, 250 juta ya enten. Oh. Kayak ora klamben. Berarti nek ajine raga saka busana kuwi Ora pas. Ya ora pas. Ya aja mbok bedak, ya kudu dibedakne to aja mbok padakne antarane menungso karo kewan. Ning asline padha. Ya beda to Mas wong kewan karo menungso kok padha ki lho. Beda. Padha. Lah kok iso padha? Sampeyan ngerti kelinci? Ngerti. Panganane apa? Wortel. Mula mripate sehat, matane sehat. Wong ke pengen sehat ya butuh vitamin A. Didapat dari wortel. Mula renek kelinci kok minus renek. Sehat kabeh padha manusia karo nan kewan iki meh padha. Oh ben ramin mripate kudu mangan padha-padha lek wortel. Nggih. Ngono lho, Pak. Dadi ngono ya kuwi. Padha ya dadi ya. Ya padha. Lah tapi nek apa kuwi jenenge macan karo singa? Ya, Pak. Kae kan apa ki hewan yang ada di hutan juga. Ya, Dek kan panganane apa? daging. Lho, panganane daging, nyatane ya sehat, nyatane ya kuat. Itulah lho. Hewan itu penting banget dengan situasi alam dan kondisi alam yang di sekitarnya bisa dimanfaatkan. Lah nek wong mangan daging, Wong mangan daging jelas stroke toh nggih Ya, apa? kolesterol. Kolesterol akhirnya kemana lagi? Kakean mangan daging, Hah? kolesterol akhirnya stroke. lah iki lho sampean sing gak teliti ning kene. Apa? Singa macan kae wis stroke suwe, Mas. Lho, kae kakean daging, kolesterol tinggi. Lah singa macan sehate kaya ngono kok mbak anggap stroke lho. Kae stroke mlakune wis brangkang. Kae wis parah. Dadi aku iki kumpul singa wis enek 7 tahun. Ngeten iki. Saiki wis Kita Mas Ya, ya. Kakak. saiki wis bisa. Wis suwi ya. Pripun? Kita iki ket 2006 lek kumpul singa ya. Dengan perso piyambak ta. Teko Wah, walah. Wong niku kualitas dalam berbicara itu bisa dilihat dari bagaimana cara berkomunikasi. Ah iya bener. Wong nek omongane kados ngeten iki lak tegese mencla-mencri omongan sing ora bener to. Menandakan bahwa kamu itu sumber daya manusia, intelektualitasnya itu rendah, skill tidak menguasai. Mulane wong saiki nuwun sewu lho Mas Kang. Pripun? Nek kepengin sukses apa Kang Ginayuh bakal jumbuh, Kang Jinangka bakal sumedya. Kuwi mbutuhke wong pinter. Wong pinter. Cerdas masa iki sing dibutuhke iki wong pinter, ora ngawur kaya kowe ngono macan stroke. Aku ki ngomong berdasarkan apa yang ada, Mas. Lah kok iso ki Sing dibutuhne iki tetep ora wong pinter. lho malah bantah. Malah bantah. Ini berdasarkan survei. Survei apa? Loh, yang paling dibutuhkan ki wong sugih. Jenengan saged wayangan teng mriki dibayar mboten? Dibayar. Iso mbayar ki mergo sugih. Nek gur pinter tok arep dibayari apa sampean? Mula matur nuwun kagem Pak Joko. Pak Joko Marsila. Nggih no. Lho, Itu wong sugih, muga-muga sedaya kula dongake sugih Allahumma. Lho, penting sugih. Berarti kan butuh sugih, Mas. Berarti cerdas, pinter ki ora penting. pinter berarti ora penting. Luwih pinter sugih apa ki luwih penting sugih? Sugih no. Wah maneh, muga-muga sedaya kula dongaaken pinter. Blas, nek apa ora patek butuh pinter. Ya amine sithik sing Ya amin. sithik Nek sugih mugi-mugi umpama. sedaya sugih. Nah, iki wis pengen sugih kabeh. Ngono lho. Loh, maksudku nek dengan pinter, ya gitu Pak. Dengan pinter ki akhirnya iso golek gawean sing tepak, akhirnya malah dadi sugih. Wah, kuwi pirang taun ae. Men iso pinter ki lho. Oh, tanggaku sekolah suwi ora munggah-munggah lho.
Urung sugih ngantek seprene. Maksudku wong sugih iku nek bodho, nek ora pinter, kan dadi pangane wong pinter. Diapusi karo wong sing pinter. Lho, ora masalah, los, Mas. Aku diapusi saiki sesuk isih sugih. Wong sugih kok. Los apusono. Rutin sedina ping 3 ora masalah. Sing penting duwite isik, duwite akeh, tetep sugih. Dadi diapusi wong pinter gak masalah. Gak masalah. Wong sugih kok. Ah. Wong kuwi nek nuwun sewu tetep kula bantah. Tentu dibantah. Wong kuwi nek pinter, SDM-nya tinggi, kuwi iso dadi minimal ya iso dadi kepala desa. Ana sing iso dadi bupati. Nek pinter dalam dunia kesehatan, akhirnya iso dadi dokter. Ah, kowe dokter ki butuhne wong pinter. Alah kuwi lek kerja ya. Iya. Lah nek wong sugih ra butuh kerja, Mas. Ora usah dadi dokter, ora usah dadi bupati, sing penting wis sugih. Lagian sampean ngomong dokter kok pinter-pinter kondi. Dokter karo aku ki sik aji aku lho, Mas. Dokter ki mergawe. Mas, kowe aja kelincipen lho ya. Aja kelincipen lho. Siji kowe ngomong agama, loro ngomong negara, telu ngomong profesi seseorang. Kuwi nek kurang bejane iso mlebu hukuman lho. Loh, dokter itu nggih ta profesi yang hebat lho. Membutuhkan orang cerdas mergo sekolahe wae suwi, bayare ya larang. Lah salahe bayar larang sekolah suwi. Wong dokter apa meneh dokter gigi. Dokter gigi karo awake dhewe dagelan ngene iki. Isih aji dagelan, Mas. Lah kok iso ngomong aji dagelan? Lah aku kerja nganggo lambeku dhewe, dokter kerja nganggo cangkeme wong. Iya toh, sebelah mana sik takok. Heeh. Wong aku lagi bergeger karo dokter kok diri cerdas. Lho, wong dokter kok mbok gageri, dokter kok mbok jak padu ki sing kliru mesti awakmu kowe. Aku ulan Desember iki. Lara ping 3. Aku periksa nggone dokter. Kita buktekno omongane sampean. Nek dokter dhewe iki asline gak pinter. Lho, pinter, Mas. Ora iso. Ini Bapak mohon maaf, seneng makan kambing ya? Seneng, Pak. Itu kesenangan saya sate, gulai, kambing. Jangan, Pak ya, karena kambing itu mengandung kolesterol. Bener, Mas. Kambing itu mengandung kolesterol. Iki keluargane dokter kita ya. Ngeyel sampean. Mas yo aku sekolahku gak dhuwur, Mas yo pendidikanku pas-pasan. Aku yo paham nek kambing kuwi mengandung kolesterol. Takono para tamu wong sak mbutuh iki lho. Apa? Lho, kambing kuwi mengandung cempe. Kambing kok mengandung kolesterol? Iya. Mas, iki di hadapan para priagung luhur lho. Piyai-piyai sing hebat lho. Omongan aja terus kowe nrekal kowe ngentahi lho. Lho, iki omongane dokter lho, Mas. Jarine kambing mengandung kolesterol. Kambing mengandung cempe. Mula nak lahir terus anake larang ana sing wedok kayak cempe, Mas. Ora kolesterol metu kolesterole ora. Ngono lho. Iki tak buktekno bahwa dokter kuwi urung karuan cerdas. Kuwi aku sik dikenekne lho, Mas. Dikapakne? Ini enggak apa-apa, Pak. Ini saya kasih obat saja, Bapak dirawat jalan. Lah, nyampo kok gak dipadakno karo pasien liyane. Pasien liyane dirawat penak, lah aku kok dirawat nang dalan. Lah engko yo nek renek truk. Nek kendaraan aku ora bongko. Ya pikire. Maksudnya dirawat jalan ini maksudnya nek ngrawat karo mlaku ngono lho. Lah apa ya iso? Wong masang infus saya karo lungguh ora angel lho. Kok karo mlaku iki lho piye nek ngrawat? Maksudnya rawat jalan iki kowe ora nginep. Lah nek nginep iki nggone keluargaku to. Oh dokter aku ya ora kenal belas kok nginep nyapa. Pripun to Mas Angkon iki? Kowe iki lho gak oleh nginep ngono lho maksude. Lho dokter yo ngeyel ngene iki. Yo mecicil ngene iki. Oh suwe-suwe tak idon iki. Lah dokter terakhir yo ngono tak idon. Oh aku arep idoni dokter. Wah ngene kok jere akademis. Wong pendidikan kok ngidoni. Lah omonganmu ki selalu nrekal lho, ora pas lho kowe iki nek dijak omong-omongan ki. Lho, aku ki pas lho, Mas. Aku ngomong apa adanya, ngono lho. Wong dokter wae sekolahe dhuwur, bayare larang kok isih mbok paido ki lho. Sekolah dhuwur awar bledek kono. Tegese sekolah dhuwur ki kok ora manggok neng dhuwur ngono ora ya ampun wong gedeng tak tonyo tenan kowe kok. Lah, dokter terakhir ya tak tonyo. Aku terus gak sida preksa. Aku ngaleh dokter kewan ya. Pinter. Lah lho ya ora to kok dokter kewan kok pinter. Pinter. Sing pinter ki dokter spesialis paru-paru. Ora pinter. Dokter spesialis jantung. Oh, pinter dokter kewan. Dokter umum. Ah, gak iso. Lah kok pinter dokter kewan? Dokter kewan kayak pasien teko tanpa ditakoki langsung disuntik, milih kok. Kowe tuman pamane sapi teko lara apa pi?
Ya ora enak wis langsung suntik ngono. Ini menunjukkan bahwa dokter itu IQ tinggi Pak Dok. Wis ora mesti keliru aku. Gitu ya. Saya tadi. Ya. Tenang Ora dodok. aku mal niko saiki kalih kampret. Hus, sampe ta? Iya, aku bareng awar kowe malah goblok to aku iki. Pancen kebiyen iki goblok cuma hari ini aku berhasil membuktikan ngono lho. Tapi ya nuwun sewu, nek dokter kewan iki tetep JAJ dokter umum. Kok dokter umum? Nah, dokter umum iso skandal karo pasiene. Umum kowe dokter kewan terus gendaki pasiene. Ya ora iso wedhus. Lah iya mulane kan JAJ dokter umum. Mulane to tembung seklimah. Wong ngomong ki kudu sing sarwa ngati-ngati. Awake dhewe ki nang ngendi to? Jawa Tengah. Jawa Tengah. Sopan santun tata krama uda negara kudu digawa adat ketimuran. Nggih, tur dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Benawa. Kyai Kraton. Raton mulane tembung sak tembung iki kudu sing sarwa ngati-ngati. Mula saka kuwi ayo coba awakmu maju. Mewakili saka Jawa Timur sambutan kanggem para warga ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika. Monggo. Ha, kenalan apa piye muka dimae piye? Alah. Ya ngono kuwi doktere, mang ya ngono kuwi. Plentas-plentus. Bismillahirrahmanirrahim. La dalah. Mek nganggo kuwi berarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suarane sego wedi. Sego wedi no. Lah iya. Sound sisteme apik apa ya? Lah iya, wong sak pentil padahal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Met, dagelan lho awakmu ki, dagelan. Awakmu ki dagelan. Alhamdulillah. Dagelan. Jajal muka dimah dimireng sing. Mukadimah akeh para alim ulama, para kiai, pini sepuh, gudange para alim ulama. Ayo mukadimah sing apik. Yen ngapunten Gusti menawa Benawa. So menawa. Gusti menawa. Kuwi ngono Gusti Denawa. Buta. Ora dilengke. Malam ini Goblok. Sing arani awan ya sapa nek lampune peteng niki berarti malam. Wah, ora. saya di sini Sing arani ning alun-alun ya sapa? Iki ning butuh rasane omongi kabeh wis paham. saya di mana? Kok tak tapuk. Ora tau nek benere. Nah anu mbok jak. So, aku tak mukadimah. Ya Mas, ya. Para bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat butuh ingkang kula hormati, dalu punika enten napa to? Iya tadi kok iso Kok menengo, aku tak Iya. sambutan. Iya, sorry. Dalu punika enten napa to? Enten wayang. Nah, wayang menika nggih menika dalam acara apa Mas Ki? Mbah kok. Mau takon. Adicara cekap napa niki Pak? Bersih desa. Bersih desa. Mila wonten nggih menika apa kuwi? Alah. Bersih desa. Bersih desa. Monggo resik desanipun nggih resik lahir tawi batinipun. Mulai apik. Ingkang kaping kalihipun wonten tembung Anandawatu minal iman. Weh. Ingkang Apa kuwi artine? Artine apa? Sing tak pikir. Iya. Nan berat. Anandawatu minal iman nika kebersihan sebagian dari iman. Wah, bener. Mila kedahipun desa Buton niki resik monggo kita dol. Pak resik kok didol iki lho. Monggo sami-sami resik desa. Ingkang reget-reget monggo sedaya dipun resiki. Ngono lho, sampah-sampah yang menumpuk. Lah. Nek resik-resik iki nyopo nanggap wayang barang.
Ndeng nyapune resik to, Mas. Lho, maksudnya iki resik, jejak iki ora trimo ngomong resik lahire, tapi juga resik batine. Secara tata lahir iki pagelaran wayang, tapi asline kan tirakatan. Nyuwun ngersaning Gusti. Gusti sapa no? Gusti Penowo. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh iya Mas. Ngono lho nyuwun supaya warga masyarakat iki bisa ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi kabeh masyarakate sehat wal afiat, akeh rezekine Allahumma. Amin. Ora paham kok Mas Jak omong-omongan rembukan nek karo wong ora dong. Ya ngono kuwi kowe iki. Yo pancen kelemahan kula niku nak sambutan, Pak. Dadi jane teng jero numpun kula atur. Tapi teng jaba bareng ngertos kok bak enten penonton. Ni nervous ngoten lho. Tegang ngoten. Ah wong awakmu ki rene iki diundang kuwi di samping kon menghibur siji, loro kon ndonga. Wong ndonga utawa wong ngibur kok iso nervous kok tegang iki lho. Lan donga nyapa nanggap dagelan? Lan nanggap kiai. Wong ndonga kuwi ora mung kiai, sapa Ora wae kudu. diwenangake ndonga. Lah nek teng mriki nika jelas tujuane menghibur. Ngono. Lah ya menghibur terus ditambahi sethithik donga rakit tak mung sethithik, ana hiburane. Nah nggih. Mula aku tak menghibur. Iya menghibur. MC ini biasanya aku di MC ini. Oh iya. Kowe arek apa arek dadi? Nyanyi enek musike kok. Arek nyanyi, Ah. apa arek joget, apa arek apa? Sulap, Mas. Sulap. Iso tenan kowe sulap. Sulap bisa, Mas. Apa ae contone nyulap apa? Duit 500 iso dadi 1 juta. Weh, hebat iki berarti. Duit sampean gerne. Kaya penggandaan uang kaya ning Lumajang. Ah. Dimas Kanjeng toat pribadi ya iki lho. Bisa kowe ternyata duit 500 Bisa dadi 1 juta. wah hebat Mas, hebat. Bisa dibuktikan. Carane piye kuwi? Tombok togel. Iso luwih Tombok apa? togel. Pak polisi. Uyan kancane kok arep di Ya rarar. Viral par hadirin tarmur dararar. Biasane sone perang ngono ta? Kok ngono to? Contohna to, Mek. Contohna to, MC sing apik iki piye? Tau dadi MC. Assalamualaikum. Padha Nganggo son elek. Son apik kok. son sing apik. Oke, baik saudaraku semuanya. Weh, Supaya malam hari ini butuh benar-benar bergoyang. Butuh benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu artis kondangnya dari guyune iki lho kakean. Guyune aja akeh-akeh. Sithik ae ngono lho. Oh. Goblok rompak. Apa-apa nek kakean ki ora apik. Guyune sithik. Guyune sithik ae. Baik saudaraku semuanya. Supaya butuh malam hari ini benar-benar berdendang. Supaya butuh benar-benar bergoyang. Tak panggilin salah satu artis kondang. Abab. Wah, iki kok iso. Ganteng-ganteng ababe kaya sapi trek. Mbok sikat. Maksudnya yang guyune sing sak perlu ae lho, sak dermo ae. Sedengan lah. Sedengan. Oke, baik saudaraku semuanya. Suarane gawedi. Ada salah satu artis kondangnya dari Jawa Timur Indonesia. Tak panggilin ada siapa dia? Tentunya malam hari ini spesial untuk menghibur masyarakat butuh semuanya. Paham iku lho. Wis paham ya? Paham. Lho. Kowe iki arep nyapa? Lah mosok nyanyi kok siar-siaran dhewe nyanyi-nyanyi. Ya ora apa-apa ta, kowe iki ya ngrangkep MC, ngrangkep penyanyi. Oke, baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, tentunya sudah tidak asing lagi. Siapakah dia artis yang satu ini? Mas Komet bertanding 2 kali kalah 40 kali. Ya, dari sudut biru inilah dia Johnny Hunter. Ya. Ibu tinju apa penyanyi? Lah dadi apa tadi? Nyanyi. Penyanyi ya, Mas Komet adalah seorang penyanyi yang serba bisa. Sering sekali diundang untuk mengisi acara di kabupaten. Kemarin mengisi acara di Kabupaten Semarang, malam hari ini di Kabupaten Boyolali, dan besok akan dipanggil untuk menghadap Tuhan Yang Maha Esa. Sik repot saya. Inilah dia Mas Komet. Katerwan lho, Dik.
komete kok kuwi. Kuncine apa? Kuncine? Kuncine apa? Saya minta Ki. Apa? Nek lagune cara lagu-lagu gelandangan kuwi kuncine ning apa? Ki. Roma. Rumah Irama ta? Iya. Ki bisa. Bisa apa? Sakit rindu? Sakit rindu ki C minor bisa. Seminar bisa. Nek bojo galak kuncine. Kuncine sabar. Gelandangan kuncine apa? Ki Gelandangan? ki Nek apa kuwi sakit rindu, ki A minor iso, C iso. kerinduan. Kuwi ki Nek bojo galak kuncine. sabar. Ora G ora C to. Gak bojo galak, bojoku dhewe galak aku sabar. Apa lagune apa? Sebuah lagu kali ini spesial untuk Butuh tentunya. Ki Mas Ki. Lagu dari Bang Haji ya tentunya ya. Ki Romai Rama. Karena ini yang hadir ini banyak sekali ada yang bapak-bapak, para bini sepuh, kawula muda, tentunya Iya. kamu harus menyesuaikan. Juga dari kanca-kanca Semar, seniman wonten ing Boyolali. Nah, juga rawuh. Nggih. Balonku ada 5 balon rupa-rupa warna Kayak Roma Mas. Musik tipis, Mas. Musik tipis. hijau kuning kelabu Roma asli Roma. merah muda dan biru meletus balon hijau hadar. Roma ya hadar. Halo Romai Rama. Iki mau kan ya lagu balonku toh, lagu anak-anak. Ah. Tapi dengan versi siapa ki mau? Rumah Irama. Rumah Irama. Kuwi nek kanggo pecinta dangdut, masyarakat paham. Tapi kan juga ada Bapak Ibu itu juga pecinta lagu-lagu pop. Oh, Apa ya iso nek balonku cara pop? Bisa versi pop lama. Siapa kuwi? Ebit G.Ade. Abid Ki Ade kok ya isi. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau ratiku Bare sing balenan gak pas dong. Balon ijo mang lepas gon dore mengko kok gak jelas ki lho. Lah iya. Pas gon dore. Sing dinteni sakmene kae iki dore kuwi lho. Dore kuwi sing dinteni. Malah terus pelon iki dore iki dinteni. Abid iki ayo. versi pop toh. Iya. Lho lah ya pop ya ngono. Piye mau? Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus Cukup, Pak, cukup lho, Pak. balon hatiku sangat kacau balonku kini tinggal 4 apa itu nek? Dar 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 dar. Kaget ora kaget. Dor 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 dor. Tidurane ra kali kuman. Dar dar dar. Dor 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 dor. Ora kaget blas dore. Pancene nek Ebit G.Ade ramali. Ya nuwun sewu versi Roma Raja Dangdut. Aku kaya ngono lho, Pak. Iya. Pop versi Ebit G.Ade sudah. Awakmu kan kudune paham. Nderekne sapa Mas Kanko. Pak Kakangko masuk lali ya. Neng Jawa Tengah ono seperangkat alat salat gamelan, seperangkat alat gamelan sing Gamelan. ditabuh kudune awakmu ya bisa ebit apa kuwi balonku cara gamelan, cara langgam. Langgam. Iya, bisa. Belok. Angel iki angel lho Pak. Angel iki. Angel iki. Langgam yen tawang, Mas. Piye jasa? Balonku ada 5 wong ayu rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu nimas merah muda dan biru
blas kok ora kaget blas lho model dore kok kaya nyek ngono ta. Wong langgam ra lek ngageti wong. Meletus belon hijau. Hatiku sangat balon kini tinggal empat sayang dan ku pegang rat-rat dilagokne aku kesusu rat no rat no ora rat no ora rat wong kok isa ape-ape banyak potensi yang digali oleh Mas Komet. Iya. Mboten namung menika lho Mas. Enek sing diisani meneh. Lah dalu punika kangge nuwun sewu. Mas Komet mboten piyambak kang garwa dipun le. Oh ngono. Sing ndi ta? Garwane sing ndi Cak Do? Bojomu ki lho kersban masyarakat butuh ki ngerti sapa ya Mas Komet kae. Saka ngendi wis rabi apa urung ben pirsa lah nggih ta. Ayo ndi coba garwane dicarine ayo coba. Kok Ya aja isin. Pak Yuda Wong ben pirsa. kok Aja nganti isin. Masyarakat ben pirsa. aku izin Wong karo bojone dhewe kok isin. izin aku dhisik bingung kok Lah kok angger pedhot wong-wong ini putrane Mas Komet anakku loro lanang-lanang kok ganteng-ganteng jane kok sampean batinku aku dhewe gumun aku kok iso ganteng-ganteng aku kamangka aku jarang nang omah lho Mas tanggoku kadek ganteng-ganteng lho berarti lho nggih ta berarti ra masalah aku kan gak kerja ya ta wis lho gak kerja kok bangga iki tapi wis di anak ya ra oh ya ora ngono kok iso ayo ditimbali rene to garwane kok tak timbali iya sapa ya bojomu sing ndi diantara iki ki lho sing ndi aku to Milio halo Oh alah kuwi to bojone kuwi to biru ki to. sing nganggo seragam bidul wah alah pantes kok beda karo waranggono liyane iya delok nggo lho iki lho matane Iki lho kebablasan. meneng ae Torok. Kebiar. biar tak aku ora Tidak. jane Kok ketok isin karo bojomu ngapa? Kok isin karo bojomu? Ora izin. Maksud iki ngene lho. Kok isin karo bojomu? wong jenenge keluarga ki supaya harmonis ke kepiye mbok nyonto Mas Kangko angger makarya mesti garwane ya mesti nderek Oh nggih. Kuwi dicontoh. Dicontoh. Kok terus malah isin. bareng bojo melu kok malah isin Ngene omong. Hatiku keronto-ronto Mas sampean isin karo bojo aku. Katene perang-perang dino ki bojoku atine rene. nah Iki nak wong sithik rada unjuk-unjuk. Ati kene lho. Ati kok Lho kene. ngerti mbok gendong kok kono mbok kene mbok jelokno. Blek ngene. Akhirnya Hatiku terus mudhun. blek. Mosok ngono tok ngalih posisi. awak jenenge wong agresif Ngene lho diajeng. Sampeyan nang tengah supaya masyarakat butuh Jawa Tengah ki ngerti endi to kene lho Wah, lagi remote nanti to iki. lho kok malah ngenyek wong ayune kaya ngene kok nganggo remote mbak anggap boneka ngono apa piye Biyen ayu. Tak kira gede dhuwur. Lah urung nyinden Joko konter ta biyen. Konter HP. konter HP Bareng tak dadeni tak jak jalan-jalan lah kok sak gel ngono. Lah iki ndi anak bes jan wilik cilik Mas. Ra iya malah menakne sampean to. Enak piye to? Lha aku nak dolan nang guritan guru omah kae dientekno garangan malah. Kok pajak kepite. mosok anak ngantek dipangan garangan Enak. Darani pitik lah anakmu ki pira awakmu patutan karo bojomu sing iki duwe anak pira papat.
yo dadi wong kabeh ya. Gak. Sing loro sik kethek, Mas. Enggak karepku iki wis mentas kabeh ngono lho. Apa adus? Wong ora adus kok. Mas wis sukses. Berarti nggih ya nuwun sewu. Piye? Ternyata rumah tangga ya sukses putrane papat. Ah. Kula niku enten lho teng daerah nggen kula niku wis omah-omah suwene 15 tahun, Mas. Nah, Urung keturutan kagungan putra. Nek mbok menawa kowe duwe resep, Nah, iki kebetulan sampean takon karo pasangan yang pas. tanggoku ke 15 tahun urung duwe anak lho, Mas. Kok nang nggonku Mas, ora cepet. Maksudnya Halah 3 dina lah dadi. Kuwi gampang. carane, Mas. Resepnya ada 2. Siji medis, loro alternatif. Iki tak praktek. Sing medis, Medis iso konsultasi nang dokter kandungan. iya. Sing nomor loro, Alternatif. piye nek alternatif? Diurutno. Oh, dipijeke. Aja, Refleksi, ora usah. tusuk jarum. Alah lara kabeh malah. Lah diurutke ben meteng ki piye? Diurutne aku sih, pedalange sih, terus yoga-yoga. Nepaki. Terus dadi bojomu iki mbok gilirno ngono. Ora apa-apa penting di anak-anak adalah penguat rumah tangga, ngono lho. Oh berarti irunge saka Cina, terus pipine saka Australia, bathuke saka Vietnam, itulah wajah KTT non blok. Aja macem-macem nang Ini kene tadi ana pun sewu, mantanku. Mas Kangko. Apa? Panjenenganipun Bapak Joko Marsilor Sarjana Hukum Nggih. ngersakaken pramen ketoprak. Leres. Kumat kalian Mbak Eni. Ayo kali Mbak kula. diaturke pramen ketoprak gawe lakon sing nuansanya percintaan tapi juga ada cerita kepahlawanan. Apa kuwi, Mas? Sido Pakso utawa Sri Tanjung. Wah, Cocok nggih? dapuane apa? Lan sapa? Nggih, sampean nek potongan kados ngeten iki, Aku apa, Mas? yaine lencir kuning dedeg pideksa tur nggih merakati. Jelas pantese dapuk serigala. Gala. Sri Sekarang Tanjung, nyatek Sri Tanjung, Sri Tanjung. Nggih kersane kula anu siarke nggih. Monggo. Tuduk, tuduk. Wilujeng tali, wilujeng pepanggian kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras. Sangat kelenggan dalu mangki keparang hamba parlampan kanthi ira-iraan Sri Tanjung. Dening para paroge kang hangaya jejiban ing kelenggan dalu mangki. Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Eni Sulestyo Budi Ningsih Rahayuwati. Kaya gogon malah ngene. Lah piye to? Lengene agak Wes, Patih Sido Pakso. Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Saking men to. Ini Mas maju bisa. Sila Hadi Kromo. Dalu mangke adapuk dening Ki Anom Dijo Kako. Sila dikromo. Piye melah to? Kene damuan elek-elekan. Mas Komet. Dalu mangke kadapuk dados singa. Kolesterol, Mas. Patih Sido Pakso. Sagung para tamu. Kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sani ngantos purnaning adicara. Nuwun, nuwun, nuwun. Kowe kuwi lho, payahmu iki lho Ki Sido Pakso karo anu kowe pamit arep ngupadi tumbaling praja. Mas 30 gumbal 7 Sik. Iki lho pilare ora dibuka kok iso mbok Oh iya lah. Kerekane. tutupan.
Action. Sari-sari. Tale kancane. Aku ngomong apa? Aku ngomong ora tau ngoprak. Terus karo sinuwun sila hadi Seto krama. Mas Yudo iki mau jare singa. Sida baksa, Mbak. Oh, sidane sida baksa. Sida baksa. Gelem ora? Tapi kadang ya singa. Sri Tanjung Kang Mas Sida Paksa. karo aku wong ayu. Kados pundi Batang Mas? Kakang Mas kok Batang Mas. Ababmu ambune kaya batang. Berang-berang dino iki pancen iso. Wong ayu. Injih Kang Mas. Abot rabot tega ra tega ki aku kudu kandha marang sliramu. Panjenengan badhe ngendika menapa Kang Mas? Aku arep transmigrasi. Kok transmigrasi iki lho. Transmigrasi. Upati tumbaling praja. Aku mengko takon nyatetno to. Anak toprak ra peteo ngono. Mau ora diwosi ngono njenengan. Gai Tak was. Ini ya, Jung. aku diutus karo sapa? Silo hatiku. Silo Hati Kromo Upati tumbaling praja ana ing wana. Ngono. Kang Mas Sida Paksa. Napa panjenengan tega mentala ninggalke kula? Kamangka awake dhewe iki lagi manten anyar lho Kang Mas. Ya tega ra tega wong iki perintah kok. Aku yo kudu Terus aku mbok umbarke nganggur ngono. alah engko tak tinggal di sak trip. Tak tinggal paling seminggu. Kang Mas, Ora apa-apa ya. panjenengan kok nggih tega? Aku jane yo ora tega wong ayu. Ning iki kabeh jejibahan sing kudu tak lakoni. Ngono ya. Apik. Wis nang omah sing apik ya, Juk. Panjenengan ingkang atas-atas nggih Kang Iya. Mas. Juk. Kang Mas, Paringi sik arep ngadoh lho, arep ngadoh barang kowe. Sayang. Ya ora apa-apa ya. Wis resmi. Aku budal ya, Juk. atas-atas nggih Kang Mas. Iya. Kowe metu sila hadi krama teko. Teko. Tanjung. Sepet-sepet sawune entah tak empet-empet saya ora betah. Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa melok metu. Kowe iki wis golek padi kono jangkrik kono. Wis lunga, wis Kowe iki lunga. Tapi engko metu neh ta? Metu neh. Lah aku metu ngono kok. Iki aku tak gandrung iki terus kowe iku teko. Oh iya. Kok sing suwi cian tak kode Kowe langgar lampu ki pepet mati. diselentek lho. Yo iku lagi metu. nyuwun pangapunten Kanjeng Suwe Adipati. anggonku ngenteni wektu kahanan kang kaya mangkene. Yektine apa kowe ora krasa yen aku tresna karo kowe Sri Tanjung. Matur rumiyin Kanjeng Adipati kok rawuh mriki wonten wigatos menapa Kanjeng? Ora tak selaki yen sejatine aku tresna karo kowe. Mula Panjenengan kang saka kuwi kowe kudu manut coba ladenana tresnaku kae. Kanjeng Adipati panjenengan menika mangertosi kula menika garwa abdi panjenengan patih panjenengan lho Kanjeng. Sing itu ya jablok petek. Ora gelem malah tawa. Aku malah gak sida merangsangi bareng roh mlakune ngono wis. Lah mengandung bebek. Lah piye to nek ketoprak iki? Ya mlakune ki ya sing sikile rapet terus rada jinjit-jinjit. Kula mboten tresna. Lah ngono lho kok iso malah Kleru ya. kono ane dijokne. Iya. Manut to wong ayu kuwi timbang ngono rantaku. Kanjeng, kula menika garwa patih panjenengan. Ora yen aku tresna karo kowe palango bakal tak lumpati dadongo bakal tak pedhot yektine aku mung tresna karo kowe. Kok ditutup pilare? Nyapa kok malah mbok tutup lho. Aja nggo dolanan iki. Ayo wong ayu manut to marang pun Kakang wong ayu. Mboten Kanjeng, kula menika sampun gadahi garwa, kula menika garwanipun
Ora. Ana mbok sambung rono mriki. Ora. Gak nyambung mau. Ora, beda ceritane beda. Mari ratu kopraan lho, Mas. Ceritane beda. Oh, Pak Joko rewel kok nyabung aku koprak. Iki ketoprak kontemporer. Oh. Sabar, Mas. Apa di? Hari ini Setu, Mas. coba ganggu. Aku bersumpah. Iki lho. Akan kubuka. Ayo. Oh, iki lho. Wah, Ora mbokmu isin. yang Ora isin ya ditunggoni anake. Akan kubuka. Iki lho. Enten pesan teh. Iki lho. Pak Lurah enten kamar kosong mboten? Alah, ki apa? Iki lho nggo ngurusi cah sitok iki lho. Kono latar kono los. Wong kok iso. Ayo manut. Yen ora manut aku cara halus iso ning cara kasar aku luwih iso. Sliramu bakal ndak ruto paripeksa. Duduk. Mboten terus Duduk. dateng panjenengan. Iku tak oya-oya ya toh. Kowe teko. Ya, Terus kowe metu kene toh. Kowe iku terus iku tak nek aku digandrung karo iki kok mbok ajar. Ngono ya, paham ya? Manut. Mboten kanjeng. Saneh aku ngomong. Darwati panjenengan patih panjenengan. Kula mboten saged ngladosi napa sinten. Kudu bisa. Aku salah sawijining narendra sing menang nepak bun-bunane wong sak negara. Apa karep kudu kok laden? Atian kapejahan kula mboten saged ngladosi panjenengan. Manut ya. Mboten. Manut. Manut kowe kudu manut. Manut kowe. Wis, ayo. Tanjung. Kurang ajar bojo sampean. Kurang ajar lek. Ora ngono, ora ngira. Nang ngarepe motoku kowe wani nolak adi bae. Ora. gak iso nolak lho. Wani Iki lho, karo tak kon gelem. tumindak. Sedeng. Hah, kowe kudu tumindak. Aja, aja. Iki bojo. Tumindak sedeng. Sedeng. Kowe Hei, piye kuwi? Salah ya nek ngejak wong goblok. Aku ki ora entuk tumindak sedeng ngono. Heeh. Kok malah mbok kok tumindak sedeng. Piye to ta iki kok? Aku iki los kok. Iki ajaran, ajaran. Kok main ajar nganggur. Ngarepe motoku kowe wani tumindak Ngarepe wis wani. Iya toh? Marah, aku wis iso. Aku acting. Iya iya Mas. Ngarepe motoku kowe wis wani tumindak sedeng. Kang Mas, kula mboten tumindak sedeng. Lah iki mau sing tak delok apa pola kaya ngono? Mboten. Lho, kok muni boten-boten. Aku delok kanggo mata kepala kok iki. Mboten Kang Mata Mas. kepala. Lho iki lho secine ya, Neng. Ajar wis suwan. Kang Mas. Orang toko. Oh, Kang Mas. Ora kenal digawe becik. Tumindak sing kaya mangkono. Kang Mas. Kowe Yang mbokmu yang mbok menawa iki wis dalane, aku kudu pisah karo kowe. Aku wis ora kudu wek bojo kowe cerita. Ajar sih. Kula Ajar. menika arep matur sekedhap mawon. Estunipun kula menika badhe pun gonjang kali Kanjeng Silahadin Rama. Ora, Namung panjenengan menika kula tresnani Kang Mas. ora Namung panjenengan kula tresnani Kang Mas. Ora percaya. Kula ente tresno dhateng panjenengan kula boten. anu sik tak buka. Aja ngono. Iki lho kok darah Nolak awakmu tetep nolak. Ora iso. Edel. Aku ora percaya sih. Mergo aku wis delok. Situ bangsa. Aku wis ngerti dhewe tadi. Menika boten leres Kang Mas. Estunipun Kanjeng Silahadin Rama badhe gonjak dhateng kula Kang Mas. Sampean Terus karane nyomuk. weh apik. Gur kowe saiki nang ngarepe motoku. Tega nglarani atiku. Semurut tuh nangis-nangis, Met. Semurut tuh nangis-nangis. Jadi karakter Sancuk.
ora percaya. Sapi nangis rada semu-semu dimpet lho. Aku ora percaya Tanjung. Ngono. tak tambe 150. Kowe ae dan ngono lho kaya aku mang. Tanjung, Kang kasihan. ati iki Apik-apik. ora iso nampa kowe dadi karo Tanjung. Kowe luwih becik tak pateni. Tanjung Sangka. Golek apa? Iki golek apa? Aku mau nggawa ta ora? Ora gawa. Kok kowe iki ora gawa kok iso? Kudune nggawa aku. Si, gaman si. Gaman, Ci. Malah Gaman, turu. gaman. Nek gaman. Gaman. Bunuh ae. Karo rada nangis-nangis, Met, rada nangis-nangis. Tega ora tega kowe kudu mati. Kowe wis ngrusak kapercayaan. Mas. Mbok menawi panjenengan boten pitados kalih kula. Monggo. Tanjung Sangka menawi badhe pun pidana pati Kang Mas. Wis dadi unimu ya. Nanging paringa matur. Piye? Saderengipun pun mejahi kula badhe mitugas Kang Mas. Kowe ngomong apa? Wong cetha aku ora paham. Urung ngomong iki. Lah kok to? Nangis sedih. Saurunge tak pateni arep kondo apa? Kula badhe mitugas. Kok pilih mangke getih kula anggon to banger. Ini lho saka kene. Saka kene lho jiwe. Lah, Kok pilih getih kula anggon to banger. Ateges kula menika sampun tumindak sedheng. Harus ingkang panjenengan ngendikake Kang Mas. Yo. Nanging Piye? kosok wangsulipun. Kok pilih getih kula anggon to Arum. Ateges Tanjung menika tasih suci. Namung panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas. Namung panjenengan ingkang kula bekeni Kang Mas. Ora sakake ngomong kowe. Tanjung, mati. Sandangane wong lanang iki ya wong wedok. Yen wis gawe gelane ngatiku, apik gerakan. apa wae bakal tak trak. Apa wae bakal tak pateni. Aku wis rumangsa ora iso ndhik marang bojoku Tanjung. Mati kabeh. Ya Allah. Kabeh. Mas, kae dalang ora melok cerita kene. Ngapa mbok pateni? Sing dipateni iki kae. Kae gak melu. Urip nek. Gampang ya. Kae lho. Kamu gak mekas. Mekan gondo arum berarti iki ora tumindak sedeng. Sedeng. Nah, ayo. Saiki diambu getih. Jambung. Arum apa amis? Nek arum bener, nek amis berarti salah. Salah. Diambu. Oh iya Mas. Mas sampean sukani ngek Mas. Nggih. Wah, ora tau toprakan ya. Iya. Apa aku? Lah arek ambune ki arum apa banger? Kaya ndok. Masuk angin kok Oh Tanjung. ya aku lho. Mau sliramu kondo. Yen lu diramu gondo arum, kowe berarti ora salah. Loh, Tanjung, Tok. Tanjung. Wong ayu sing tak tresnani. Apik. Jebul lu diramu gondo arum Tanjung. Iya ta. Tak omongi lho Mang padahal tak omongi.
Iya. Kowe, lha kowe kita sapa? Lah aku wong delok. Oh, malah kaya zombie. Wah, Anju. Jebul kowe ora sedek. Jebul kowe ora salah wong ayu. Dadi kutha Banyuwangi. Ya Allah, bapak lho. Getihmu anggondo wangi. Yen ana rejaning jaman. Nek ana rejaning jaman iki bakal tak Tak jenengke. jenengke Desa. desa. Hah? Butuh Banyuwangi. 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 Banyuwangi ngono lho. Banyuwangi. Alah. Bakal tak jeneng desa. Banyuwangi terus tuk-tuk ngono. Bakal tak senengno desa. Tuk tuk tuk. Banyuwangi sik. Banyuwangi nek. Tak senengno desa. Banyuwangi. Sampun toprakipun. Sampun. Sae nggih. Nggih. Wah, mbok menawi wonten kirang trep lan kirang boten pasipun Pak Joko Marsilo nyuwun pangapunten. Nggih to Mas. Ki lho wis bar ki lho toprake. Bacutan ya iki. Bajutan. Toprake wis bar. Ayo. Atek. Nggih. Wah, diaturi nembang nggih Mbak Eni. Ana, nggih no. Wong dasare panitia nggih nyuwun campur sari. Oh, ngaten. Dikompliti. Dasare niki musisi-musisi Semboyolali ugi kepareng rawuh, pangibot, penipung. Dan kanca-kanca seniman seniwati wonten ing Boyolali. Nggih. Lagune napa nderek Mbak Eni? Apa nderek? Nggih, kalau anu Pak Joko ngersake tayuban ngoten. Oh, tayuban. Tayub, kacak. Nggih, monggo. Tayuban napa? Nderek. Nggih, manut kula nek tayuban. Sri Huning. Oh, Sri Huning ditayubke. Siap. Monggo. Monggo, Cok. Pun aturaken buka jaluk mawon Mbak Eni. Nggih. Coba. Wah. Mboten buka Arang-arang. bonang to. Buka bonang. Oh nggih, buka bonang. Tayubane kok identik kali Buka bonang. Buka bonang. Buka bonang. 6 lho roji lho. Nembyong. Yo, buka bonang. Monggo tayub. Yo, iki Eni iki kondang tayub Bluro. Yo.
Matur nuwun Mbak Eni, wah luar biasa. Wong nyatane iki rencange Pak Joko Marsila mulo ya dirawuhke saka Blora tekan kene ya Cakdo. Nggih, Mas. Cakdo. Dawuh. Mboten kintang seklimah rong klimah diaturi paring mangandikan menjani Gusti Pangeran Harya Benawa. Nggih. Saderenge dibacutke lelagon. Oh, siap nggih, nggih, nggih. Monggo Ti, paring Nggih, dawuh iya, Gusti. kangge para warga masyarakat butuh. Oh, ngono. Nggih. Monggo. Apa petaraman? Monggo Ti. Turuk. Nah. Nggih. Monggo Ti. Paring dawuh skemah kalih klimah kangge sedaya para warga masyarakat butuh ingkang tasih nguri-nguri budaya. Sugeng dalu Ki Dalang. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki kasugengan kasarasan kasarira dening panjenengan sedaya utaminipun warga ageng masyarakat ing butuh Boyolali. Nggih. Dalu menika luar biasa. Tasih kados ingkang panjenengan ngendikaken kala wau, anggenipun tansah ngleruri dumateng kabudayanipun piyambak inggih menika Ringgit Purwa. Nggih. Nanggap wayang menika komplit, Dik. Mo ngaten. Ya ana wayange, ana pituture, ana falsafahe, ana hiburane. Nggih. Bahkan hiburanipun menika wonten maneka warna. Wonten dangdut, wonten band, wonten menapa-menapa lah pokokipun. Nggih, nggih. Dados kula asung apresiasi dumateng utaminipun Bapak Kadis nggih, Bapak Lurah. Nggih. Sak prangkatipun sak brayat ageng butuh anggenipun sampun ngawontenaken rigitan mugi kawontenan kados dalu menika saged dipun lestantunaken saben taun. Amin. Amin. Amargi kala wau judulipun Bersih Desa. Nggih. Reresik desa. Kersanipun desa menika tansah pinayungan dening Gusti ingkang murbeng kawasa. Amin. Tansah pinayungan kasarasan kawilujengan. Nggih. Mugi warga masyarakat ing butuh mriki pinaringan sehat, pinaringan rejeki ingkang agung, sembodo ingkang jinangka, sinedya ingkang kinayuh. Amin. Nggih. Dalang niki digoleki dalang sing urang sakbaene dalang. Dudu sakbaene menungsa. Dados dalang menika sampun mumpuni luar biasa. Salah satu unggulan dalang wonten ing Indonesia. Ki Anom Dijokangka menika anggota paguyuban kula piyambak. Dados menawi kula kalian Mas Kangkom menika menawi ngaturi nak Mas. Nggih, nggih Gusti. Nggih. Nadyan beliau menika dalang muda namung piyambakipun berinovasi wujudipun perdalangan menika sangat komplit. Nggih. Nggih, sampun menapa mawon hebat. Acung jempol dumateng warga masyarakat butuh sak perangkatipun lurah lan sedayanipun mugi kawontenan kados dalu menika tetep pestantun. Ngaten Mas. Amin. Yanto. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak Nun Ti. Yo. Diaturi Sinten Mas? tetembangan malih Mas. Nggih, sinten nika? Menika wonten pamundhut saking Jakarta saking Cikarang. Nggih menika lelagon Lencir Kuning. Nggih, Mbak Mayang lawan Mbak Okva sing diaturi jumeneng. Yo, disupati musik Mas. Ya. Sepati musik. Sebat musik, sebat musik. Kon joget tok. Sing penting Okva ngadeg jare. Sing penting iki disawer karo tengah yuta. Penggemare Opa niku ketoke nggih. Ayo Mas, musiknya Mas, Mayang dan Okva. Yo.
Trenggono Dwijo Laras hebat-hebat Mas nggih. Enten Mbak Mayang ingkang pundi Mbak Mayang? Mbak Mayang. Wewe. Wajahe kok kaya persis karo sing pertama mau ya Mas ya. Meh padha. Meh mirip. Ketahe bapaknya biologis ya komet. Niki Mbak Opa. Opa. Nggih. Saking pundi panjenengan Mbak? Saking Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Juragan apa kuwi jenenge udang. Ha nggih. Rekan lumpur. Nggih. Napa kalau mau? Minangkani pamundhut saking Pak Eko Mugiono ing wonten Cikarang, Jawa Barat, nyuwun lagon Lenjer Kuning mengke dipun lajengaken Ningga Katresnan. Siap. Oke, lelagon punika ugi kula aturaken dumateng Bapak Joko Marsilo. Nggih. Kuwi lujeng midhangetaken Pak Joko. Wah, sat. Mangga. Ya, Lenjer Kuning garap gamelan sik, mengko Ningga Katresnane garap gamelan plus musik. Ya, langsung dangdut ya. Yuk, coba kaya ngapa? Pak Eko, suk. Cicira, cicira. Tak suwun rina lan wedi. Ayo, malih samboyoku. Pananggonmu bali bisa kumpul
wah horek perkepita pedolo mangampak-ngampak geger pasewakan Jawi Mas Kangko. Lah nggih. Geger. Niki ra kesenian wetanan to Mas Do. Nggih. Ning nyatane Indonesia itu kaya dengan budaya dan keanekaragaman budaya. Leres tur meneh Bhinneka Tunggal Ika, walaupun berbeda-beda tetapi tetap satu juga. Hebat. Mbok menawi anu nuwun sewu Pak Joko Marsila request lagon apa badhe tidak manggung monggo tasih Pak Joko tasih kepareng lenggah mbok bilih janganing penggalih wonten pamundutan lagu mbok menawi. Heeh. Menapa mangga? Sing campur sari Cak Do iki. Siap. Napa, Pak? Podang kuning. Ha nggih dipun aturaken. Siap. Waranggono sing urung jumeneng sik sekawan. Nggih. Ah, menika wonten Bu Dwi Kurniawati kelawan Nduk Wanda. Nduk Wanda. Podang kuning. Pamundhut saka Pak Joko Marsila nggih. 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 Yo. Monggo Cak Turi jumeneng. Joko Marsila menika nggih. Ujung tombak ya ujung tombak. Lah wis. Nyatane janjine ya bakal ditepati Cak Do. Saestu nggih. Nggih. Samongso-mongso Kathok PPS 4 menika mutlak suwantenipun kangge Pak Prabowo. Nggih. Nyatane badhe dipun tanggapaken dangdut sok malam tahun baru dangdutan. Wah. Wis. Sip gawe dagelan ya apik jane. Jo. Nggih. Yo, podang kuning. Mangga. Pun aturaken. Syarat campur sari. Ayo Mas. Oke. Campur sari Mas. Ya, coba campur sari ini men tampil. Gogo grup. Saking loloni ya. Gamelane gen ngetutke. Ayo Mas. Yuk, kaya apa? Kagem Pak Joko Marsila Gus sedaya perangkating desa, Pak Kepala Desa. Lan marga masyarakat butuh semoga terhibur dengan pagelaran malam hari ini. Yuk, monggo, dadas. Asik.
Mangke lelagon bisa disambung wonten ing gara-gara. Nggih, Mas. Lo tak perang sekedap kemawon. Nggih. Lakon wartawan ki ana entupe. Lakon kuwi ana tutuke merga sing disuwun para panitia ya kuwi Wahyu Kaprawiran. Wah, ngono ya ya, Mak. Kalau sawangan mendung mentiyung kaya gawe payung, Nduk. Ya.